Latala wis suwe anggonku gawe sayembara mapan ana negara Ngalengka diraja ngedekake blabar kawajanget cinencang wis suwe ora ana Nalendra Ratu lan uga satriya sing munggah ana ing blabar kawajanget cinencang lah kok dadi iki ana pawongan kang wani munggah ana ing blabar kawajanget cinencang Grisana aku kowe sapa yo Raden Jambu Mangli ditepungake kalamun topan jenenganing sun pendhita ing pertapan Deder Penyu dene sing dadi jenengku Begawan Wisrawa pendhita kowe iya Jambu Mangli bener apa sing dadi aturmu wawatekan pendhita kuwi kudune wis menep marang saliring reh Saniskara tegese yen to kowe wis wani munggah ana ing blabar kawajanget cinencang tegese kowe kepengin bakal mboyongi anakku pulunan Dewi Sukesi bener apa sing dadi aturmu nanging aja nganti kleru ing penemu anggonku tumeka mapan ana ing negara Lokapala iki dia bakal mboyong Dewi Sukesi bakal tak jatuh kramakake marang anakku lanang Prabu Anandana padha ora peduli setan gundul bakune sing teka ana ing kene kowe bakune sing teka ana ing kene kowe mara gage dina iki maju kemah-kemah balungmu kowe kuntat pening samudra bagus mati gue wah wah woi wah cuy wah woi wah cuy wah wah ya wah
Wah.